ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing ya si tukang kudu garing waladalah yen pancen kaya mengkono gunemu tegese kowe ora kena ginawe becik kowe ora kena dimesakake cetha lamun ta panjenenganmu anggene dadi danyang ki cetha lamun ta ora adil. Mongko Kiai Semar anggenku teka kene wis diparingi Purbawasesa kelawan anak Prabu Duryudana. Aku nganti Prawadya Bala Kurawa komplit sak gamane pisan. Yen nganti anggenku bali marang negara Ngastina ora anganti sarta amboyongi kelawan panjenenganmu. Tan wurungu aku bakal nampa pidana marma kang mengkono. Gandeng niatku becik parandene panjenenganmu ora nayogyani, niatku apik parandene panjenengmu malah anampik. Ori palungguhan iki ora kok jeneng aku ngancam ngincim karo panjenenganmu ki babar pisan ora. Yen nganti Semar Badranaya ora gelem tak boyong marang negara Ngastina mongko dadi pamonge Kurawa. Ora nganti kentong subuh desamu kene bakal rata padha bumi. Mangka anggra prosa sumbar Lindo katara bumi kunjing Rodo montap lir kinetap Duka yayah sinipi jojo bang mawing wengis Netra kocak ngundar andir Hidupnya mangolo cakra praupan Brabak branang kaya kembang murawari yen kasumeta mrang seketeng murub dahanane wong edan gawe kaget setan tenan kuwi Bagong. Saiki pengumuman pisan kangge para penonton sing kira-kira duwe penyakit jantung lemah kondur kemawon ketimbang malah bablas mati iki kok. Tembungmu ora kasar kaya ngono kuwi ora. Anane aku nesu ki ana perkarane, Truk. Kowe iki parandene ora patut babar sian. Gareng ya anake Semar, Petro ya anake Semar. Ngerti desane kene arepe dirusak karo Patih Sengkuni. Ya gene malah etok-etok ngantuk karepmu piye? Ora etok-etok, pancen aku turu ki mau ora. Denggelmu mlocot ora. Kaya ngapa lan kepe dadi anak sing apik, anak sing becik, mbelani karo desane bapak, mbelani karo kesugengane bapak. Musuhe Patih Sengkuni. Ora wedi aku. Lah ngene iki karo sapa wae ora wedi. Nggawa Kurawa pirang-pirang ora gigrek. Wong perang yen ora menang ya kalah. Bener. Yen ora lara ya mati, yen nganti mati piye? Mati ora masalah, tak tekati. Dek ngono. Wong timbang ning omah ya doyak-oyak kredit nek. Wongko mbok wis ora. Patih niku Patih Sengkuni. Ayo lek diwatil lek niku seng kuwi ora. Aku wet mau ngapa ta sebabe Bapak Semar mbagekke kowe, Gareng Petro mbagekne kowe, ning aku bungkem 1000 basa ora mbagekne kowe. Mergo aku wis krasa. Aku nitani angger nek daya pek wetengku krucuk-krucuk. Tegese luwe. Luwe marah kawruh kautaman ngono lho maksudku ora. Aku malah kandha ngendi nggon ngendi papan angger ketekan Sengkuni mesti ora tentrem mesti malah kesro malah letuh malah giduh kaya ngene iki. Nyatane tenan tok.
Tembungmu ning ngarep kaya apik-apik. Oh, Semar, aku prihatin, aku ternyuh, aku sedih. Ing atase kuwi dewa ngejawantah, parandene omahmu tek kaya ngene. Omahmu gedhek sirape wujude iki alang-alang garing kaya ngono, mesake kebangetan pandole ora ngopeni kowe. Lah kowe tek muni ngono iki karepmu piye? Yen pancen welas karo Semar, pengen dandani omahe Semar, mbok kene ngetokke dhuwit 20 apa 30 juta nggih bangun omahe Semar. Nyatane gromong tok. Aku wis apal karo watake pejabat Ngastina kaya kowe kuwi. Angger nyalonake janjine kaya enak-enak dipangan, ning bareng dadi mesti lali tur arep korupsi genah kuwi pisan. Nggih napa mboten Lur? Ngono kuwi beda karo wong kene. Ora kakean janji, ora kakean guneman, ora kakean ngubar apa ditembung sing endah-endah lan manis-manis. Ning watone rampung ngurus sertifikat. Iki engko ya ditariki sing entuk sertifikat kuwi wujude dhuwit 70.000, liyane urunan dirampungi saka desa. Desa sing tanggung jawab ngono kuwi nyenengake marang warga masyarakat kabeh. Ngono. Ora kok janji-janji ora. Gelet apa piye? Apa ora ngerti lek Lurah Cepok Rejo ki mantan preman, ha? Ngejak pirang dina? Mendem apa piye? Kowe nggo ora njaluk. Ora njaluk nek ngendel-ngendelke bantere suarane. Lunga. Ri palungguhane iki lho. Tik lunga-lunga piye? He Bagong. Anggonku teko rene iki ora arep jagongan karo dapurmu, ning arepe rembukan karo bapakmu Semar Badranaya. Nyatane bapak mung meneng wae, bapak ya mau wis paring dawuh ora kersa diderekke marang negara Ngastina, bapak tentrem urip nang kene. Lah ya wis cetha wis cukup to ngendikane bapak. Parandene kowe sik nekat, kowe ngancam ngincim arep ngrusak desa kene. Karepmu ki piye ni sengkuni? Bola balis marambah makaping-kaping gawe kisru gawe gendro. Ora kok gawe kisru gawe gendo. Aku ngeman karo pakmu, pengen mulyakake karo bapakmu. Yen pancen pengen mulyakake bapakku kowe mulya, yen sengkuni minggat mulya bapakku ora ngene iki gayane. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye sing wigati sing arep rembukan kuwi Sengkuni karo Kiai Semar Badranaya. Kowe ora perlu melu rembukan, ora perlu melu petung tumrap lelakon iki. Sing wigati ya Sengkuni karo Semar anggene jagongan. Yen Bagong iki ora wigati, kowe iki ora baku, kowe iki ora penting. Mula kowe ngaliya wae, kowe lunga wae. Sing baku ki Patih Sengkuni apa ora ngerti lamun to aku wong nomor 2 sak negara Ngastina. Aku ki baku, kowe ki ora penting ning kene. Piye? Kowe ngangge dasar apa tek iso Bagong nang kene ora penting? Hah? Sik penting dapure Sengkuni ngono apa piye? Hah? Saiki aja mung omong ning dicek Mas, ayo dicek antarane Sengkuni karo Bagong bengi iki penting ndi. Iki wayangan sewengi ora metu Sengkuni, ora masalah, ora ana wong gelo, ora ana wong susah. Ning kok capo sewengi tek ra metu Bagong, iki wong kene kabeh sedih. Nggih napa mboten Lur? Rungokno kupingmu, isih penting Bagong iki dapur ini kuseng. Kartomarma nek meneng ae piye karepmu? Alas iblis lanat ora patut babar pisan kebangetan anggene ora ngajeni karo Paman Patih Haryo Sengkuni. Tek njaluk diajeni karepe piye? Hah? Wong ki yen pengen diajeni ya ngajenono karo wong liya. Wong yen pengen dihormati ya hormatono karo wong liya. Hah? Dheweke teko kene mripate plirak-plilik kaya ngono kuwi. Hah? Ngancam ngincim njaluk diajeni. Klebu karo dapurmu Kartomarma aku ya ora wedi. Jenengmu ya ora apik to. Kartomarma, Karto iki sugih marmoi dhewe, sugih dipek dhewe, ora gelem sedekah, ora gelem dana driya, ora gelem infak, gelem nyili ning anaki. Ya kuwi. Kuwi kelakuan apa kaya ngono kuwi? Patih Sengkuni seng ki ambu kuni ki entut ambune kaya buntel kathok kae rasane. Ratuku Prabu Duryudana piyai kajen kiringan. Kajen apa? Duryudana, dur ki goroh, dana ki weweh. Jare arep menehi jebul ngapusi.
sing gaweane jengklekan kae Dur Sasana. Dur kuwi Goroh Sasana